putus tau nomor lagi. Ngomong putus ngopo? Aku selingkuh karo sapa iki? Sopo sing ngomong aku selingkuh iki? Jan. Wis lah njaluk ngono kuwi. Putus ya. Kurang ajar. Wah, ngerti. Jane sopo sing ngomong iki? Duh. Mendem ora parah lah. Kurang ajar. Dek, Gimana dirat ya ini? malah biasa nih Parlin. Astagfirullah, ucap. Nuwun. Ren, Parlin. Ya apa lu cari? Aku ini gini. Yuh, kok lagi mau itu? Apa nih? Aimu. Ya apa? Biasa. Oplosan. Mau tenan aku saiki, Bes. Sabar. Sik tak juga sik. Iki ramuan spesial ini. Iki sido oplosan ra. Situ lah. Mau tenan ning dasku. Iki opo? Macam maklik. Udah, ini minum. Udah bikinin racikan spesial nih. Iki baru nggak lali redonya ya iki. Masuk akal wae. Aduh. Ngapo wi? Winding ulu ku wis suwer ngatek kabeh. Ustad, Pak Ustad, Pak. Ustad. Ustad. Assalamualaikum. Sopo to yo ramen ning kuwi sopo. Sopo to? Rame-rame apa to? Anu Pak Ustad. Anu. Kok anu ya apa to jane iki? Ngomong mbok sing genah ngono, sing jelas. Anu lho.
Jarot nyetuki aku mau. Ya kok iso lho, Jarot wis mati kok nyetuki lho, nyetuki ngendi lho, ngendi? Neng kono lho, masalahnya Dewi ini aku ngerti chat neng kono. Yo sih digoleki nang. Waduh, lu kan becek. Oh iya. Wis santai. Ojo khawatir. Ya, tenang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Ayo, jalan-jalannya, yuk, rasa mati. Ya, ini. Sudah, jangan banyak bicara. Sudah kemasakin mie ayam spesial tuh. Asyik. Motor jamput. Woi. Lain. Ora dadi tas esine. Kowe iki blangkin luta malah ruwono to. Oh, lu tahu iki tatokmu ki ben ketok nang kene lah gitu lho. Ini ngomong, aduh ngene lho. Kabeh mau. Ora terus Ngene apik. Bocah mah ngono iki. Ngono ya. Yo. Ya, ngene. Ngene lho. Koyo ngono to. Tapi ngene. Wis ya. Wis. Duh ora. Cido. Yo. Aku ngomong apa sih? Yo. Yo. Ha. Orang udah. Yo. Yuk. Lah memang. Yo. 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 Beda dari sini lagi. Yo. Masa lekay bisa? Lah aku belajar. Bang. Yo. Baca akrilik. Ayo. Lapar. Sudah. Bikin apa sih, Bro? Yo. Ayo. Ayo toh. Jangan ke diriku tak akhirnya dapat besok kelas di aku ya. Oh, gitu. Wis. Lapar. Oh. Yo. Lapar.
Antoni jangan kurang ajar. Ayo. Lapar. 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 Apa ini? Yo. Sudah, jangan banyak bicara. Ayo. Kayak gini, stesel antek batin ini ya. Sudah, jangan banyak bicara. Yo. Yo. Sudah, jangan banyak bicara. Sudah aku masakin mem spesial tuh. Yo. Tuh. Lapar. Ayo. Sengokah lo lapar. Sudah, jangan banyak bicara. Sudah aku masakin mie ayam spesial tuh. Siap.